على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. Monggo kita nerasakan kitab Al-Isti'dad. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin amin ya rabbal alamin. An ba'dil hukama'i, saking setengahipun ahli hikmah inggih menika kekasihipun Allah Subhanahu wa taala. Man utawi sapane wong iku tawahhama nyono sapa man anna lahu stuhune kadue man iku waliyan wong kang nulungi iku aula luwih perek minallahi saking Gusti Allah. Qallat mongko kidik apa ma'rifatuhu ngertine man billahi maring Gusti Allah. Waman utawi sapane wong iku tawahhama nyono sapa man anna lahu stune kadue man iku aduan duweni musuh a'da kang luwih banget nyatrune min nafsihi saking awake man. Qallat mongko kidik apa ma'rifatuhu ngertine man binafsihi kelawan hawa nafsune man. Saking setengahipun hukama nerangaken bilih sinten ingkang kagungan keyakinan bilih wonten ingkang saged langkung nulungi dumateng piyambakipun selintune Gusti Allah, mongko pertanda bilih tiang wau kidik anggen mangertos dumateng Gusti Allah. Cekakipun sinten tiange sing luwih percaya maring wong liya ingkang nulungi piyambake ketimbang kiyambake menika percaya dumateng Allah Subhanahu wa taala. Asline hakikae ingkang nulungi kita menika Gusti Allah. Tapi wonten prasangka kiyambake gadhahi keyakinan sing boten mantep, kiyambeke malah mantepe sing nulungi nyong niki wong liya nggih sanes Gusti Allah. Mongko tiyang kala wau niki berarti sekedhik anggen yakin mangertos dumateng Gusti Allah. Kiyambeke mboten yakin maring Gusti Allah. Kiyambeke maring Gusti Allah niki mboten 100% percaya. Contone menika kathah sanget. Nggih, contone menika kathah sanget. Wonten tiang-tiang ingkang uripe menika sukses. Dunyane menika sukses. Umahe pirang-pirang, sawahe amba-amba. Nggih. Tokone pirang-pirang. Kiyambeke gadah keyakinan sing marekna kula dados kados niki berkat bantuane wong liya nggih.
berkah fulan nek dudu karena fulan nyong ora teyeng kados ngaten. Piyambake kesupen bilih Allah lah ingkang ndadosaken piyambake menika sukses. Contoh lintunipun inggih menika wonten nggih niki mboten pati yakin wonten kiai gedhe. Wonten kiai gedhe. Alim dipun hormati, dipun segani teng kathah tiyang. Kedaih wong jenenge kiai nggih. Ilmu agamane niki langkung ngertos. Tapi ki ambeke kesupen. Kula niki dadi wong alim, dihormati kaya niki berkah kula belajar dhewek, kula belajar maring gurune kula, nggih kula dadine dipun hormati. Nggih. Ki ambeke kesupen menawi sejatine sing nulungi piyambake dados tiyang ingkang alim inggih menika Gusti Allah. Berarti tiang-tiang ingkang yakin sing nulungi menika sanes Gusti Allah. Ananging tiang lintu pertanda bilih tiang kala wau menika sekedhik anggen mangertosi dumateng Gusti Allah. Saged dipun pahami nggih? Dipun terasaken lan sinten ingkang kagungan keyakinan bilih piyambakipun kagungan musuh ingkang ngungkuli hawa nafsunipun, mongko pertanda bilih tiyang wau kidik anggen mangertos dumateng saliranipun piyambak utawi disebat kalian tiyang ingkang boten tahu diri. Sinten tiyange menika gadah keyakinan ana musuh sing paling duwedeni seliyane hawa nafsu nggih. Niki berarti pertanda piyambake menika tiyang ingkang boten tahu diri. Piyambake duwe musuhe pirang-pirang. Piyambake yakin musuh terberate kula niku Pak A, musuh di dalam bisnis. Pak B, musuh di dalam napa namine aktif teng kemasyarakatan. Wah, dianggapmu musuh. Piyambake kesupen bilih musuh sing paling medeni, musuh sing kedaih kita lawan, musuh sing kedaih kita ngatos-ngatos inggih menika hawa nafsune piyambak. Menawi wonten tiyang ingkang kados mekaten niki pertanda bilih tiyang kala wau mboten ngertos kalih awake dhewe. Utawa tiyang kala wau menika tiyang ingkang boten tahu diri. Sejatine musuh sing paling ageng menika hawa nafsune kiyambek para sederek. Kados wonten wulan Ramadan menika nggih. Hawa nafsune niki ngajak maring hal-hal sing kepenak-kepenak. Bar subuh nggih. Bar subuh niki biasane kepenake nggih narik selimut malih. Nggih. Niki hawa nafsune karepe hayu turu maning nggih. Grimis-grimis kok nggih. Niki hawa nafsune kita. Lah niku sing dados musuh kita.
Menawi tiyang ingkang sampun ngertos kalih awake kiambek wonten perasaan kados niku niki nafsu ayu diperangi nggih. Tapi kadose nggih mandan angel nggih merangi hawa nafsune piyambak. Jam 12 duhur nggih kiambeke lagi asik ngitungi bathi ngangge kalkulator klakluk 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 klakluk. Wah batine gedhe niki klakluk klakluk klakluk. Barang kados niku wonten suara adzan Allahu akbar Allahu akbar. Hawa nafsune kepripun? Mengko disit ki kayung lagi asik golek ngitung bathi niki nggih. Bathine mbok ana sing kepencut, mbok ana sing ilang, mbok kurang niki bathine. Niku hawa nafsu. Tiang ingkang mangertosi kalih kahanane piyambak menika saged napa namine melawan hawa nafsu. Oh iya ya, kula saged diparingi rezeki gampil kados menika niki berkah Gusti Allah. Wonten panggilan saking Gusti Allah monggo disit nggih. Niki warunge tak tutup disit terus dipun lanjutaken salat. Syukur-syukur saged salat berjamaah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sederek Gusti Allah menika zat ingkang maha kuwaos kanthi mutlak. Niki mboten wonten sing saged nolak Gusti Allah niki zat ingkang maha segalane. Kosok wangsulipun kita para makhluk menika nyata mboten gadah daya napa-napa. Kita makhluk niki jenenge menungsa mboten gadah daya napa-napa. Panjenengan saged rawuh ngaos wonten ahad enjing menika niki nggih kranten pitulunge Gusti Allah. Menawi sanes saking pitulunge Gusti Allah kula yakin mboten saged rawuh wonten mriki. Lah niki ta karena nyong sehat dadi nyong. Lah niku sing maringi sehat nggih Gusti Allah. Kadang kita menika mandan kelalen. Mandan kelalen bilih sedaya sing kita saged lampahi menika keranten pitulung saking Gusti Allah. Panci kadang-kadang wonten ingkang ketingal berdaya ananging hakikatipun inggih lemah boten gadah daya napa-napa. Niki makhluk kadang ketone kuat nggih. Otote dempal gede-gede nggih. Tapi nyatane menawi diparingi sakit sekedik mawon otote gede tapi kiambake niki namung sagede turu teng kasur nggih. Ketingale berdaya, ketingale wong sing hebat tapi hakikate menika ingkang maringi nggih Gusti Allah. Sederek setuhu perkawis ingkang paling njlumrungaken dumateng kita menika nafsunipun kita piyambak. Kranten nafsu kita menika musuh sejati kita. Nafsu kita menika lah ingkang njlumrungaken kita dados tiyang ingkang lacut sehingga ina lan sengsara wonten ing dunia lan akhirat. Menika ingkang dipun wastani kalian hawa nafsu. Sing marekna kita dados wong sing elek, wong sing rugi dunia akhirat inggih menika hawa nafsu.
hawa nafsune kepengine santai teng griya. Tapi menawi kita saged nglawan hawa nafsu lah niki dinten Ahad, niki dinten Senin, niki dinten Selasa, dinten Jumat wonten pengaosan teng pondok ya bisa, wonten pengaosan teng pondok Nurul Huda, wonten pengaosan teng pondok Al Ikhlas. Nggih. Asline tah abot banget karepe nang omah dolanan HP. Niku nafsune, tapi kiambek niki kepengin dados tiyang ingkang mulya. Mulane merangi hawa nafsu niki jen abot sangat. Nggih. Niki insyaallah sedaya ahli ahadan saged ngraosaken nggih. Hawa nafsu menika wah luar biasa. Piyambake saged dados tiyang ingkang ina, dados tiyang ingkang sengsara dunia akhirat menika kranten boten saged mengendalikan hawa nafsu. Dipun dawuhaken laula salasun la saluhan nas laula hawan muttaba'un wa syuhun muta'un wa ijabu kulli dzi ra'in bi ra'yih. Menawi boten kranten 3 perkawis niki mestine menungsa menika badhe dados tiyang ingkang sae. Nek dudu kranten 3 niki manusia badhe dados tiyang ingkang sae. Sing pertama, laula hawan muttabaun, inggih menika kranten hawa nafsu sing dipun turuti. Hawa nafsune dituruti napa-napane karepe sekeca. Terus ingkang kaping kalih inggih menika kekikiran sing dipun kita taati, kikir, medit. Kranten kita kikir menika kiambeke mboten dados tiyang ingkang soleh, dados tiyang ingkang kewalikane soleh, inggih menika thaleh. Ingkang kaping 3 inggih menika kagum dumateng maring awake kiambek. Nggih, kranten 3 perkawis nikilah menungsa menika boten dados tiyang ingkang sae. Kewalikanipun menawi saged ngalahaken 3 niki nggih, hawa nafsune menika saged saged kiambeke niki mengendalikan hawa nafsu. Lajeng mboten dados tiyang ingkang kikir lan kiambeke niki mboten seneng ngalem awake dhewek nggih. Menika insyaallah kita dados tiyang ingkang sae. Nggih. Kados salah. Cekap semanten mugi-mugi ingkang sekedhik menika dados ilmu ingkang berkah manfaat dumateng kita sedaya. Amin amin ya rabbal alamin. Saking kawula cekap semanten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bidhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta Allahul kafi rabbunal